kentang. Satu koke ucuk tali saiki tela ko ilang sak slirane lumo menyang endi tanpa pamit ra ngabari opo lali kowe karo aku iki ya regane 6000 tresno aku lakok Melayu opo kurang larang buka sampe koe ilang negeri aku boleh tali kota pasar oke lah kok murah men di pasar. Tresnaku kang suci
Tepuk tangan sik to.